mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru monggo Gusti Allah sesembahanmu ringan dalu mulimang waktu kanggo mrasta yo Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala lagon religi iki mau ditanjake dening kadang-kadang ngono mak. Jan. Wah. Kunjuk ora ngersane pepundhen kula Bapak Sukemi sekalian Ibu sak putra mayah kabeh, Nduk. Wah iya, aku iki mau diwene ngerti manawa bengi iki ngiras pantes ya kuwi halal bihalal. Sedulur Warok Ponorogo. Weh, dasare Mas Agus iki ya dulur Warok Ponorogo sing lenggah ana Jakarta. Wah, tenan. Iya. Reok Ponorogo ki mendunia kok, Ger. Iya. Ya sabab saka Reok Ponorogo, ya sabab saka seni Reok Ponorogo iso anjayeng bawana kondang sak nuswantara basane. Wah iya. Wah iya. Miki mau uga wis digelar Reok Ponorogo sore mau ngono. Bengi iki ora reokan ae sore mau wis. Ya, bengi iki kowe lan aku sinampiran kapercayan nggih. Ngono. Ya, silaturahim bengi iki hajat lan niat saking dulur-dulur sedulur Warok Ponorogo. Ngono. Silaturahmi dapat mendatangkan rezeki karena merupakan salah satu cara untuk mempererat tali persaudaraan dan menjaga ukhuwah. Oh ngono, Mak. Ya, pancen jeneng rezeki kuwi ora mung wujud materi kok, nggih. Ora mung wujud materi, ora mung wujud materi diparingi kesehatan kuwi ya rezeki,
kebahagiaan keluarga kuwi ya rezeki. Iya, lingkungan sing guyub rukun kuwi ya rezeki. Oh ngono, sak ngerti kuwi rezeki ki dhuwit. Pikiranmu ki dhuwit. Pikiranmu ki. Iya, sak ngertiku ya ngono kuwi. Mesti akeh-akeh ya ngono. Iya, Njeng Rasul paring dawuh sok sapa wong sing tansah nglestarekake marang ing reh silaturahim utawa nindakake tali silaturahim nduk bakal didawakake umure lan bakal dipenakake nggone golek rezeki. Amin Allahumma amin. Yo muga-muga kabeh bisa nindakake perkara silaturahmi kanthi becik. Amin Allahumma amin. Ya, Ponorogo hebat bersama Bapak Bupati kita. Beliau Bapak Haji Sugiri Sancoko dan Ibu Lisdiarita sebagai wakil bupati kita. Oh ngono, nyatane tetap dibanggakan, dicintai seluruh warga masyarakat Ponorogo. Oh ngono, iki sore mau yo rawuh ana kene. Rawuh ana kene hangesreni krentek lan saking panjenenganipun Bapak Sukemi sekalian Ibu saputrane nggone kagungan gawe. Iya, Ponorogo hebat. Ana lagune. Ana rek dibawani ya Ponorogo hebat ini tanjake sing bawa ya kuwi Genduk Dwi Lestari ya Genduk Dwi Lestari ora coba bengi iki sing nderekke swanana dalem kene seniwatine iki sangka lor dhewe adikku sing sangka Bungkal Vela ya Vela Rosdiana Vela. Ya, disampung adikku sing sangka Mbadikan sisih kulon, Ana Aura. Ya, Ana Aura. Ya, diteruske adikku sing sangka Sampung, Nduk Dwi Lestari. Ya, disambung sakidule. Sangka Mbadikan, Mbak Yuni, Mbak Sri Wahyuni. Ya, disambung kidule. Kiwone. Kirine ya. Adikku sing sangka Laladan Kecamatan Jambon, Genduk Utari. Wah, Utari. Ya. Disambung Mbak iku sing sangka Madiun, Mbak Purwaningsih. Ya, sing keri dhewe Mbak Esti sing sangka Mbadikan uga. Ya, bengi iki dulurku wedok sing sangka Ngayogyakarta Hadiningrat. Wah, jenenge iki Ponorogo iki sapal. Dalane Ponorogo kuwi sapal wis rasa tekok-tekok wis ora nganggo Sherlock ora. Iya, saking apike karo Piyai Ponorogo domongi kok. Iya. Iya Mbak Elisa Urkarus Alasuh. Ya panjenengane uga wis rawuh. Alhamdulillah bengi iki kebak keberkahan kebak kabagian. Ya nek sekolah sangoro beda, keparingi Gusti sing Maha Agung bengi iki diparingi terang. Alhamdulillah. Muga-muga sing dodol kabeh laris manis, dagangane entek kabeh. Amin Allahumma amin. Ya, nduk tanjake ngen. Ya, Ponorogo hebat. Ponorogo hebat. Boten ngantun kula pisungssungaken pepundhan kula ingkang lenggah wonten Jakarta. Pangarsanipun ya Padepokan Surugubeng. Ya punten Bapak Iko Bilowo. Uga dulur-dulur sing lenggah ana kono ngono bengi iki mirsani langsung. Mirsani liwat YouTube. Mirsani mobar nonton bareng. Ya nonton bareng ana kono. Ugi panjenenganipun Mas Wanti sakanca bengi iki ya kepareng hadir. Ya Mas Sutris sakanca. Ya sing mirsani liwat streaming yang dari Dubai, ora keri Dubai. Wih,
Dubai ngendi? Dubai iki sembuh kono adono. Ora ruh kowe. Ora ruh. Wis pokoke kono kuwi. Iya, Dubai. Alhamdulillah. Ya lanjut. Iya. Mawujud pembangunane. Ya, terbukti. Ya, terus ngantun kula pisungssungaken kagem bapak-bapak yang dari aparat kepolisian sektor Sukorejo. Weh, sektor Sukorejo iki mau dulur kula lang wis nyapa sanga mburi. Wah ya sing lega ana polsek. Nah, alhamdulillah. Ya. Dan juga bapak-bapak yang dari Koramil dan semua jajaran bengi iki sing ayahe wajib ana entan ngantun kula pisungssungaken kagem Bapak Kepala Desa Sidoarjo. Uga sedaya perangkat desa nduk tan kantun bahwa gadel kene keluarga orang keri dulurku sepuh ya Mas Nur Kholis ana ing pintu kuwi kami tuwa pintu ya sekeluarga ya terus lanjut wanita lan wisata ya seni budaya pemudanya olahraga Bapak Asmoro Santo yang dari Madiun juga hadir sakonco hadir ya terus UMKM rukun tetangga mandiri lanjut pemerintah ya Ponorogo hebat tanjake ger yo dados hebat Ponorogo pancen
Ponorogo hebat, Ponorogo panggah hebat, panggah hebat. Ya, ya Piyayi Ponorogo iki pancen hebat. Piyayi Ponorogo iki piyayi sing budaya banget. Budaya banget, senine maju, seni apa wae ana Ponorogo iki tetap berkembang pesat nggih. Wayange yo berkembang apik. Riyoke saya kuncara Jayeng Bawana. Generasi penerus seniman wah yo akeh banget. Ngono. Gajah-gajahan yo merebak. Iya, merebak-merebak. Jaranane yo ana. Wis to komplit. Komplit. Alhamdulillah. Bengi iki kowe lan aku bisa minangkani dawuh nyambung silaturahim kelawan kadang-kadang utawa dulur-dulur ana ing Laladan Sukorejo kene mapane ana ing padukuhan Ngembat Gadel kene mak. Ya. Ya iki dulurku wedok sing song ngayuk Jakarta Hadiningrat mawar kuning sepote tampil ke depan. Ya tanjake Mas. Ya kene dados. Oh. Ya. Elisa Urkarus Alaso. Ya. Sugeng Prihatin. Oh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wilujeng dalu Mbak Elisa. Wilujeng dalu ngaturaken sugeng macange. Alhamdulillah. Nggih bengi iki. Alhamdulillah. Nggih bengi iki saged pepanggihan wonten Ponorogo malih. Injih remen sanget sampun kapang sanget. Lah nggih. Kalih nggih kalih. Remen sanget sampun kapang sanget. Injih senang sekali. Iya. Sudah rindu kalih panjenengan, kalih kanca-kanca, sedaya lan sedaya masyarakat. Warga ingkang maklempuk wonten mriki Sukorejo. Sukorejo. Sukorejo dalemipun Pak Sukemi. Iki dukuh Gadel. Gadel. Kowe udah regetan untu kan?
Gue jorok men to. Apa? Gadel. Denger kan Pak. Gadal. Apa? Oh gadel. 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 Oh nggih, lah ya baru ini kok tahu gadel. Oh, Sing ngangeni iki pancen ya logate kuwi kok. Ya pangapunten kadang dengere apa mlebute apa metune nggon keprucut. Itu ya beda Pak itu. Kayaknya kayak udah tahu tapi ternyata beda. Nggih, kula remen sanget lan ngaturaken wonten kathah lepetan, kelepetan kula. Kelepatan kula. Kelepetan kula. Lepetan dosa piye to? Nggih. Maksudnya ini masih dalam rangka yang Riyadi kan. Ya, Hari Raya Idul Fitri 1446 Hijriah. Kula ngaturaken mohon maaf minal aidin wal faizin. Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir Dan batin. Nyuwun pangapunten ingkang kathah nyuwun agunging samudera. Pangaksami menawi kathah lepat lan ketal ketul atur kula. Nganggo ketal katul barang. Kesalahan kata-kata. Kata-kata. Niku nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih. Nggih, lah ingkang baku menika saged makempal sedaya dan sudah melewati ibadah Ramadan menika menjadi sebuah pelajaran yang berharga. Kembali ke suci, kembali ke fitri, saling memaafkan di hari raya Idul Fitri ini. Bisa berkumpul bersama keluarga. Apa meneh bonuse nek sida rabi. Wah. Bonuse nek sida rabi. Ngene iki ya Pak ada acara untuk ngunduh mantu menika bungah tanpa Pokoke kahanane bahagia banget Mbak Elisa, bahagia banget. Dasare pas sedulur mlumpuk, dasare berarti datar ana jroning kamah candra dimuka paribasane sesasi muput. Poso ngempet kanapsan ngempet gawa nafsu. Ngempet. Basan udah menang tenan. Lah iya. Gol. Kanca-kanca pengrawat iki alhamdulillah tahun 2020 iki kabeh poso kabeh nutuk. Oh tenane lah. Ora ana sing mokel. Iya, alhamdulillah. Ora ana sing mokel. Ora ana sing mokel. Masa. Iya. Biasane yo ndi udune njaluk ngono. Ora poso, lan kula ora mokel. Ora polos menawa. Ya poso to, ora poso ya. Nggih, nek tak sulit poso kan. Nggih. Nggih tenane. Tenane. Poso bedong. Nggih. Derek ngaturaken panglipur menika kathah pinanganten kekalih. Iki panjenenganipun Bapak Sukemi dan Ibu Marijam, Mbak Elisa. Iki ngunduh mantu. Ngunduh mantu. Mantene kakung panjenenganipun kadangku Mas Muhammad Anwar Bahrudin. Mas Anwar Bahrudin dan Mbak Rida Dewi. Mas Anwar kantuk Mbak Rida. Mbak Rida. Nggih, muga-muga langgeng anggenipun bebrayan. Langgeng. Nek iso siji sak lawase. Siji sak lawase. Aja ngasih pegatan. Aja ngasih pegatan. Ya. Kalau Pak Gurit itu sebagai dalang juga satu sak lawase. Ya siji selawase. Oh, nek misalnya dikancani sinden-sinden bintang tamu ayune sak jagat terat gitu juga enggak tergodo-godo kan. Piye? Ditemeni sinden cacah sing. Nek ditemeni ngene iki ya ora apa-apa to, ditemeni ngene iki. Enggak apa-apa. Ora apa-apa. Enggak tergoda kan. Ora tergoda. Tetep bojone sing paling ayu dhewe kan. Tetep bojone siji. Tenan lho di streaming lho, Pak. Iya. Ora WA to. Ora. Kok WA sinden. Ya. Karang ya dhewe-dhewe. Wis di streaming kok piye to. Ya mereka ngaturaken panglipur banyak yang kasih request. Salam tadi dari Pak Eko Bilowo, disuruh Kuban. Pepunden yang ada di Bekasi, Jakarta. Ya, tadi minta streaming. Ya. Boyolali ada Pak Dari minta Melati Dinonce, ada EFC Pak Prastoto di Wonogiri, tadi minta Podang Kuning. Nggih, request-request
saged. Wis pokoke akeh Pun banget. kirim mawon via chat napa-napa. Akeh banget. silakan. Iya. Menika Ya, pripun? ditanjake. Nggih. Dipinangkani dawuh saking pepunden sing lumantar namala. Nggih. Para coba ngaturke apa kunjuk pepunden sing mirsani ana dalem lewat streaming juga bisa Mbak Elisa. Nggih, saya makasih melatih Rinonce dulu ya. Wah, melatih Rinonce. Untuk pinanganten kali. Ya, buat teman-teman sekalian. Ya. Melatih Rinonce. Ya. Ya, Pak, tanjake Mbak Elisa. Ya, terus Papuntone Fantastika ingkang mawe wuyung suarane panggah bagus. Panggah itu apa? Panggah ki tetep Oh tak kira cowok. Oh, tetep. Panggah kok cowok? Tetep, ya. Temanku namanya Panggah soalnya. oh panggah. Ya. Wes mrene nyampe Ya. Ya. Menika aja yang saya pindah nopo dobel. Double ta? Oh, Double ora double. Ya. Ya, lanjut. Iki pasanganku
Nggih. Wah. Mbak Elisa, iki pikantuk salam saka dulurku wedhus sing lenggahno Jakarta juga. Oh, sinten? Panjenenganipun Mas Hartono. Pak Hartono. Mas Hartono. Yang lenggah di Jakarta. Hmm. Cek salam-salamipun. Ya. Ada lagi? Enggak ada. Oh. Tak kira dawa banget sah. Wis tiwas tak tunggu. Mas salam kagem Mbak Elisa, ugi kadang-kadang pengrawit Madya Laras. Madya Laras. Nah, ya. Seneng aku. Aku nek nyanyi melatih nonceng gini sing tak bayangke apa ngerti apa? Apa? Bayangnya apa? Sop. Sop bakso. Sop. Kayak enggak mantenan itu kan adanya bakso, sop ya, gitu kan. Sop. Nah ini kalau melatih nonce tuh pasti kepikirannya mantenan lah. Setelah arep nyiduk sop indah, setelah wortel entek, setelah kentang entek. Ya lanjut. Iki pasanganku Akting. Ai. Ya, melati Renonce Mbak Elisa. Ya, lenggah rien. Wah, jan cocok banget. Dipisung-sungake kagem ponang temanten sekalian dong, Gir. Ya, saka Mbak Elisa ki mau. Kagem Mas Anwar Bahrudin dan Mbak Rida Dewi. Ya, bengi ki ora keri, Gir. Aku diderekke dulurku sing sangka Pacitan. Ya, serampatke Mas Gareng tampil ke depan, ya.
isik ae to. Wong isih apa wong mlebu kene terus entek to, Mas. Kowe mlebu separo. Wah, jan alhamdulillah Mas Gure. Alhamdulillah Mas Gareng juga. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sepinten kalepataning kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Heeh. Sedaya kalepatan seniman madya laras Gemah Mustika dalu menika nyuwun pangapunten Mas. Heeh. Tindak sowan dalemipun Rama Sukemi. Bapak Sukemi sekalian Ibu Marijam. Alhamdulillah keluarga besar ugi disengkuyung sedaya penonton warga masyarakat wonten ing laladan Sukorejo. Ya. Wis menehi ngerti sing jenenge Sukorejo, suka seneng rejan-rejan. Heeh, sukoi seneng reja wis ngarani. Nggih rejan-rejan. Ora beda hajat lan niat saking Bapak Sukemi bengi iki. Weh, rejane luar biasa. Oh, mboten reja pripun tenan. wong. Napa niku dalane mawon mboten cukup kali bumi reok lho Mas. Heeh. Saka luar Kota Ponorogo. Heeh. Jakarta. Heeh. Ning alhamdulillah mugi-mugi padosta rejeki teng pundi kemawon mugi-mugi saged dados berkah, mugi dados rejeki ingkang leres. Allahumma Amin. Allahumma Amin. wonten kata lumpen Mas Agus luar biasa. Mas Agus luar biasa. Menjunjung dhuwur, menjunjung nama baik Riok Ponorogo di Jakarta. Heeh. Tenan awan mau ya wis reokan Mas. Sedulur Warok Ponorogo. Sedulur Warok Ponorogo sing manggone ning nggon sing kebanjiran. Iya, Mas. Iya Bekasi iki kebanjiran. Ning muga-muga Mas Agus ora banjir banyu ning banjir rejeki. Amin Allahumma amin. Nggih, Ora mung Mas Agus dhewe Leres. kalebu warga bengi iki sing hadir. Nggih. Tansah lumintu rezekine, Amin. diparingi seger kewarasan. Amin Mas. Bakule ya laris. Heeh. Dagangane entek kabeh. Sing mlebu rene sing nonton wayangan mulih kabeh ya sehat. Heeh. Kathah rezeki, Heeh. panjang yuswa. Amin. Sing flu ya ndang ilang. Sing lara boyok ya ndang mari. Sing- nesu karo bojone ya ndang mari. Sing lara mumet, Ndang mari. sing lara boyok. Endang ilang. Heeh. Ngomong anyang-anyangen ngono. Kulino kok jenengan ki. Wong nuwun sewu lek tenggene Sukorejo, Mas. Heeh. Anyang-anyangen ki paribasane niku napa to, Mas? Anyang-anyangen lek tenggene Sukorejo niku paribasan penyakit sing digoleki. Kok penyakit sing digoleki iki piye? Nah? Anyang-anyangen ki akeh apa sithik? Anyang-anyangen. Anyang-anyangen ki sithik-sithik apa akeh-akeh? Ya sithik-sithik to. Mula sangka kuwi berkah barokah sithik-sithik rejeki sing halal. Oh ngono. Niku lek tenggene Sukorejo ki ora enek rejeki sing ora barokah terus dienekne tasakuran. Niku lek Sukorejo mboten wonten. Ya. Niki kula mboten katalumpen ugi niki ndongakne dulur kula lanang Mas Muhammad Anwar Bahrudin. Ya, temandene priya. Weh, Nggih. jan bagus, grapyak semanak. Tenan Mas, Tenan. nanti aku mlebu ya kopi ya blas. Mboten Mas pun ping gangsal Mas. Sampean mlebune kasep kok. Walah kasep apa ping 5 Mas. Wis ping 5 ugi Pasugatan Banyumili. banyu mili. Tenan. Sing jenenge telo godhog enek. Enek Tape enek. komplit. Rengginang. Rengginang enek. Enek neh sing tuplesan kuwi Mas. Apa kuwi? Enek kono tulisane Hongguan. Roti. Bareng tak delok jero isine jemblem. Kula nggih wayah bodho wegah dosa Mas. Heeh. Ya minta jukuk ngono terus tak jane tas tak dumne bojoku. Pokoke Ya malah diberkat. Ayo kirmah to Mas. Mboten kata lumpen menika putri ingkang dados wahyuning kang tinemu, wahyuning jodoh, wahyuning katentreman panjenenganipun Mbak Alif Rida Dewi. Mbak Rida Dewi. Saking Laladan Pangkal Kecamatan Sawo Kabupaten Ponorogo. Ya. Bapakipun nrimo. Putri Bapak Trimo. Nah, Ibu Sukati.
batin. Alhamdulillah muga-muga trima ing pandung ora ngantek trima barang sing ora bener. Niku wah jan tenan Mas, poso ngendikane niki wau Madya Laras Gema Mustikan jenengan sinden kabeh Mbak Elisa jereke kok ya ora mokal. Lho piye to? Jereke ora mokel. Heeh. Setahun sepisan bae. Aku hidup Arif kuwi ora percaya karo sing ngarep kuwi. Kok ora percaya? Ning alhamdulillah Mas, sudah disahkan oleh Kementerian Agama bahwasannya NU dan Muhammadiyah pada kesempatan hari ini, pada kesempatan bulan suci ini diadakan Hari Raya Idul Fitri serentak. Oke, 1446. Lek biyen dadi senengane iki lho sing tukang jedor. Lah kulo ku lho Arif ki biyen posone melu NU, bodone melu Muhammad. Wis. Mula sakniki negara Indonesia wis dipadakne. Niku wis padha-padhane kabeh Pak Polisi. Dadi men bareng. Nggih Pak Polisi bodone ya dek winginane. Iya. Pak Dan Ramil bodone ya wingi. Yo bareng. Bareng kabeh. Oh ya, tenan kok bodo kabeh. Ning gumunku siji. Ya apa? Awakmu ya kok belas ya ora ngai THR aku to Mas. Padha apa ora? Lah bodone liwat WA kok. Nggih, ning nggih mboten napa-napa. Kula kali Mbak Elisa nggih wonten namung bekti kula Mbak Elisa ngoten. Badan lewat WA kok njaluk THR. Nggih, niku kan nggih napa niku. Mas, nggih. Bijing mriko kula tak betok kanca santer kok. Iya. Mas nggih. Iya. Niki sarene wekdalipun pun romansek Radi Dalu. Oke. Menika bolo-bolo kadang saking Jakarta, Sukorejo, Sampung, Balong, Sawu, Madiun, tumplek blekeng mriki mbok menawi mengke wonten wekdal. Ada. Nggih, saged kempal manunggal kalih bolo-bolo. Oke, iki sing dinteni kanca-kanca dasare piyayine ya iki senengane yo nyanyi, dulurku lanang Mas Agus. Mas Agus. Mas Agus Piyayi Jakarta. Putrane Bapak Sukemi. Bapak Mas Agus. Iya Mas Agus. Mas Agus. Monggo Ya Mas Agus yuk tampil ke depan. Mas Agus. Mumpung kepethuk karo Mbak Elisa. Aku ora melok awakmu sesasi laras kok nggawa dhewe. Gongmu kok nggawa dhewe kowe. Aku yang gumun jare aku ki lek bayar ya ora sepiro kok sugih lho. Aku ki jare bayar ki padha karo transporte Elisa. Lah budal rene kok iso. Mas Agus karo Mas Agus dan istri. Wah, jan. Iya ta, serpeke petalaman yo. Bose Jakarta. Ya. Monggo-monggo Mas Agus. Ya. Mas Agus. Iki perwakilan dari keluarga besar Bobo Sukemi, Mas Gareng. Leres. Iki Mas Agus piyayine iki. Piye to, sembodo to? Mertandane le Mas Agus kalih Ibu menika priyantun ingkang priyayi ingkang budaya. Heeh. Niki teng ajeng mriki gambare wis wayang. Dulur-dulur kabeh gambare ya nek sing Punakawan. Iki enek sing gambare Baladewa, Gatotkaca. Ning beda karo Arif sing tukang ngedram kae. Apa? Gambare Sengkuni. Mas Agus. Wilujeng dalu Mas Agus.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun Mbah Dalang Guritno. Nggih. Sampun dikasih wedal naik teng panggung. Nggih. Saderengipun kula matur selamat Riyadin minal aidin wal faidin dumateng sedaya mawon. Boten saged kula sebut satu persatu sugeng rawuh teng dalemipun Bapak Sukemi ingkang kawula namung ngaturaken matur sembah nuwun bilih wonten lepat anggenipun jamu kula minangka putranipun nyuwun agunging sih pangapunten padalan. Nggih, Mas Agus nggih. Nggih dawa sami-sami. Wis mboten wonten kalepatan pokoke isine sing seneng nggih marem sedaya. Gareng iki tenan, gareng ya marem. Ora parem piye tenan daleme wis apik. Daleme wis penting wis kejawene wis kecekel. Kabeh yayine grabya. Napa meneh ibu-ibu nuwun sewu lho Mas Agus. Ibu-ibu niku Mbak Elisa munggah nuwun sewu lho. Iki ibuke sing saka Jakarta foto. Ibuke sing saka Balong foto. Niku Mbak Elisa. Teko neh kula tumuk ngoten. Ing Jakarta foto. Saka Sampung foto. Melengos ngoten terus dihapus. Aku yang gumun jane awakmu kuwi lho. Jane awakmu ki duwe sindrom apa to sa? Lah mbake ki nek foto ping 1000 jaran karo aku bar ngono mingkur ya disimpen hapus tok. Angge mbok menawi ibu badhe dawuh monggo. Ibu monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Kula ngucapaken matur suwun rawuhipun Pak Dalang. Nggih. Beserta kru. Ngaten nggih. Dan para sederek ingkang sampun meluangkan waktunya untuk menonton wayang kulit menika. Ngaten nggih. Nggih, sampun ngoten mawon. Oh nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Niki tembangin apa Mas Agus? Kali Mbak. Nggih, tembangin apa lagu campur sariada, dangdut siap. Nggih, langgame ya siap. Monggo Bu Agus. Ngapunten padalan. Nggih. Kula niku mboten saged nyanyi. Pripun Suarane telas niki. mosok entek gireukan awan mau. Nggih, entek nggih senggak reok. Lah upami mboten nyekat piyambak menika wonten Mbak Elisa. Ya didampingi Mbak Elisa ben cocok, ben kompak. Ya kene Mbak Elisa tampil ke depan yuk. Monggo, ayo nduk. Elisa niki piyayine Mas Agus niki. Kalih Bu Agus. Dawa bagus, kalih Bu Agus. Menawi wonten napa ingkang dipun remeni. Heeh. Nggih. Bu Agus. Ngapunten Pak Dalang. Heeh, nggih. Niki karena ada unek-unek dari Nyonya. Ngaten. Saya mau perahu layar versi campur sari plus koplo katanya. Wah. Sae. Nuwun sewu apa versi trotok barang. Damel trotok nggih saged Gemah Mustika trotoke luar biasa. Nrotok ya iso, nretek ya iso. Trotok nretek mawon golek utang. Ndrodok. Kula. Heeh. Ya, permintaan dari Bu Agus. Ya, Elisa. Wonten perahu layar. Oke, yuk. Tancake Mas. Gemah Mustika. Yuk, dados. Mas Agus dan Nyonya. Elisa Urgarus dan Mas Gareng.
Mas Agus dan Bu Agus luar biasa. Luar biasa, Pak. Tanduk yo boleh. Apa lho, Pak? Sing Ngapunten Pak Dalang. Neng daleme dhewe wae. Boleh request nggak Pak? Oh nggih saged. Saya panggilkan saudara dari Batam, artis kita. Heeh. Ya dari Batam kan ada. Oh dari Batam ada. Iya, jadi kalau ceweknya agak malu mungkin yang cowoknya biar naik ke panggung. Pak Iya. Munirul Ikhwan. Mas Mas Munir. Munir. Mas Munir. Mas Ya. Monggo, Tampil Mas ke panggung Munir. ya. Yang dari Batam. Batam. Keluarga yang dari Batam, perwakilan dari Batam. Yuk, seperti Mas. Mas Munir. Batam, Mas Munir, monggo. Pak Muhed dari Singapura kalau mau berkenan naik boleh. Oh, dari sini. Dari Singapura juga ada. Ada hadir malam ini. Asli Singapura. Asli Nggih. Singapura. Nah, alhamdulillah, kula meling nek kondur ning Singapura gareng digawa rono. Mas, aku aja bojak. Lah nyapa? Kodane kanguru. singo sing ngene. Singo kudu Singapura. Apa? Singapura ke kanguru. Oh, kayak ngono ya. Kowe gelem tak geatak ning kene. Heeh. Kulino. Nggih, monggo Mas Munir Monggo. yang dari Batam. Spot Mas, monggo, spot. Ya, yang dari Batam Monggo. dan juga yang dari Singapura. Mas Muhed. Yo. Mas Muhed dari Singapura. Dari Master yang dari Singapura. Ya. Hey. Ha. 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 Ya, perwakilan dari Batam Dari Batam ada dan Mas Munir. ini Elisa. Tapi suaranya habis Pak, itu ya Singapura. cepet. Suaranya tersimpan di dalam gentong. Mas Munir Ah? yang dari Batam kulo. Mungkin Ah. yang dari Singapura sing saged jabet jagong menika Mbak Elisa. Elisa. Ya. Ya, Masa? kanguru loh. Wah, Mas ini Munir. dari Batam aja nggak bisa kok. Oh, nggak bisa toh? Bisanya cuma comehire. Oh, nggak apa-apa. Comehire kok. Saya kemarin juga di inggo-inggoan niku ya kebingungan. Please speak English. Welcome. Macam mana mau cakap Macam mana mau cakap, Pak? Pak Don sewu. Ya. Wedhuse piro, Mas? Waduh, saya bilang as. Lah wong Jawa aku yo ndelo iku wedhus, aku nek kok yo Iya, wedhus. gila. Wis comehire. Wedhus pula lagi. Gatap nggih. Ah, ya, Mbak Elisa. Nyanyi dong. Lagunya apa Mbak Elisa? Lagu Melayu. Hmm. Apa? Ngatur warga masyarakat malam ini yang hadir Mas Gareng. Betul, masyarakat Ah, khususnya kagem jampi keluarga saya. besar beliau Bapak Sukemi Ah. dan juga masyarakat sekecamatan Sukorjo. Oke. Monggo Ya. Bu, niki. Yang mana dulu yang nyanyi Mas Gareng? Yang Dengan dari dia. Singapura atau yang Dengan dari dia. Batam? Oke, jangan pisahkan dari Dores Maesari. Boleh? Bisa? Dedi Jores yang Maisari. Wah, aku hafal. Oh, bisa. Yes. Aku Wes Mas Gareng sing makili iki. jadi tukang ban. Iya. Lorenz, Kamu jangan lari. Lorenz. Parang-parang. Lagi angel Iki Dedi urusane. Jores, Mas. Iki Dedi Jores. Ora ada di Brebes. Oh, Ada di Brebes. nggih, moga-moga. Mbok menawi menika flash disipun teng mriku dereng wonten digantos ngoten mawon pripun Mas pokoke sing penak-penak. Pokoke Ya. sing penak. Lagune saiki sing jadul-jadulan yo oke lho Mas. Mas Batam. Halo Mas. Sing Batam. jadul akeh sing Oke, lali. Mas Gareng pripun? Kalau lagu Pripun? sing jaman biyen. Piye to? Lambine jaman saiki kan cilik cilik. Saiki kurang kain Bisa bila, Yo sak Isabella. Oh no, iya. Isabella. Isabella. Oke, Isabella Bang. Bisa. Isabella, sampai ada orang Melayu, Isabella. Mm-mm. Oke, kita bantu. Oke, bisa aja. Oke. Bila ada salah, dimaafkan ya. Betul. Ini kemarin demam panggung semua. Ini pertama kali aku di Ponorogo ya. Oh ini adik saya aja, Mas Agus sih katanya amat terharu, penyanyi aku dari besar sangat. Batam. Cara-cara dijalankan budaya di sini. Betul. Alhamdulillah, terima kasih. Oke. Oke, silakan. Ya. Ya, silakan Mas Gareng, silakan. Ya, nggih, moga. Isabella.
Gila terus kelokor. Urung. Jalu ami ki apa to, Rek? Ya dagelan ngono ya. sugih kayak gini ki lho Mas. Coba dhewe. Wes jan angel tuturanmu tenan. Kandhani kok. Maka saking masnya yang dari Singapura. Ya. Ya, Mbak Lisya, ya. Iya. Jreng. Aku jreng. Adalah kisah cinta dua dunia. Namun akhirnya berpisah. Siang jadi hilang di telan kegelapan malam. Berpisah melenyapkan semua kisah. Dia Isabella, lambang cinta yang terpisah karena adat dan berbeda. Cintaku bersama daun-daun kekeringan. Hidupku terpisah dengan Isabella. Terpaksa demi cintaku Isabella. Moga dibuka pintu hatimu untukku. Jalan andainya kau setia.
Luar biasa yang dari Singapura, Mbak Elisa. Luar biasa, suaranya sangat-sangat menjulang tinggi. Suaranya bagus. Dan tinggi tapi rendah aja. Terima kasih Pak Muhi. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih ya. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Wah, tenang ya. tenan. Wes, ya poso weh. Nompo Pitra. Mas. Hah? Wow. Wow, itu wah nggih. Boten ngeten. Wah, tak kira bodoh. Gareng potongane kaya kota amal. Lah, ora ilmu penderbisan gini iki ditokne nyatane ya temu iki. Alhamdulillah barokah. Oke. Budaya sing adiluhung ora munggur nang Indonesia. Tenggene sedaya nika jebul niku kesenian niku nggih tetep perlu, Mas. Mula jeneng hidup dengan seni itu kita indah, hidup dengan ilmu kita mudah, hidup dengan agama kita bisa terarah. Oke. Mula begini we beda-beda agama, beda-beda suku, kempal manunggal nyawiji gawe hiburan ning dalemipun Pak Sugeng. Oke. Iki ana nampala saking ingkang kagungan dalem Ije. Mas Gareng. Ije, Mas. Saking Bapak Sukemi. Nyuwun pepeling Pepeling. kalih solawat badar. Nggih. Iki religine. Ije ingkang minangkani Iki kur wae no. ukur wah. Iya ta. Moga-moga nggih. Menika langsung kemawon dipinangkani ngoten nggih Mas. Langsung Nggih. wae. Nggih. Pepeling. Pepeling, monggo. Ya. Yaut.
pepeling Mas Gareng. Ije. Minangkani dawuh saking panjenenganipun ingkang hamengku gati. Pepunden kula Bapak Sukemi sekalian Ibu Marijam. Leres muga-muga saged damel panginget-inget utawi pangimut-imut. Biyen aku wis nanggap wayang. Iya. Anakku lanang iki wis tak rejak-rejakne. Muga-muga iso njunjung derajate wong tuwa, dadi bocah sing sugih, Ya. dadi bocah sing ngerti marang agama kelawan masyarakat. Cocok kelawan judule lagu. Ije. Pepeling. Jan kok ya kathah sanget pamundutan nggih Mas. Iki pikantuk salam saking panjenenganipun pepunden kula ingkang wonten Depok. Ya Pak D Jarot sekeluarga. Nggih. Salamipun kagem Bolo SWP. Seniman Warok Ponorogo utaminipun Kang Agus Gunawan ugi Mas Cipto sarta pamengku hajat panjenenganipun Bapak Sukemi. Semoga temanten sekalian menjadi keluarga yang bahagia, sakinah mawaddah warahmah. Keluarga saking Depok ugi nyimak niki rahayu. Ya. Jalun Depok Nah, Jakarta. Nduk Utari atau Nduk Dwi tampil ke depannya yuk. Lajeng dalu, Nduk Utari, Nduk Dwi. Nggih. Jan beda karo padatan Mas. Bedane nggo napa? Pokoke Wadya Laras bengi iki tenan. Tampil beda. Oh, sindene solehah. Pakai jilbab hitam, pakai kebaya putih, jari lorek. Alhamdulillah, sing dhuwur dhewe ireng. Pak Sukemi niki iri dengki mboten pareng. Rasane napa kebayake putih. Putih ya, Mbak. Muga-muga anggenipun gegayuhan utawi jejuduhan teko pupu sing getih. Jarite. Loreng. Iya wis rena-rena teko Jakarta, teko Ponorogo iki menggak-menggok kaya batikan. Piye iki kok ora kaya ireng ngono? Ya ora lho iki padha karo perekonomian. Munggah medua temua ya nang nggon kono kuwi. Nggon ndi? Ya nggih mriki lek mboten dianu kan diucul lho Mas. Iya Mas. Iya. Nggih. Ayo Nduk, nyanyi Nduk, campur sari dangdut Nduk. Campur sari dangdut. Ya, iki tenan Pak Jan iki lagu-lagu biyen saiki iki lek upane ditokne lagu-lagu biyen nek ditokne saiki penake mboten umum. Tenan koleksine Gemah Mustika saiki kaya luar biasa Mas. Pokoke langsung konfirmasi mawon karo Gus Murko. Sakniki Gus lho niku. Sinten? Gus Murko. Kabeh nganggo Gus. Lho, nek sing rada rene Gus cepret. Lah beda karo sing melodi. Sinten? Gosong. Ya. Nggih, niki pun konfirmasi kali ngandhap. Oke. Sampun, nggih, monggo. Yuk. Gemah Mustika. Oke, dados. Weh, sik Juk. Sinten lha kula ki trayo bar leren sesasi to Mas. Ah. Bahasane awake dhewe kan sakeluarga to Mas nggih. Heeh. Abot tenteng panas perih paribasane kudu ngerti wong loro. Lek bojone njaluk sing wedok ya menehi. Nggih. Sing wedok njaluk sing lanang ya menehi. Iya, Dan pancen pasemon kekeluargaan kok. nggih, wong jenenge wayang kulit itu menandakan atau menggambarkan kekeluargaan yang romantis. Iya, dadi sing ditonton ki ora mung seniwatine wae. Betul. Ora mung pengrawite wae, nanging secara keseluruhan. Betul. Betul. Ya. Wis temu karo bojomu. Wis apa urung? Nah, Wis apa? Apa kok aku lek tambal ban moh lau. Mosok tambal Ya. ban ya. Iya. Wis Singkong keju. singkong keju. Mas, oke. Ya, tak enteni lho. Iya. Oke. Singkong keju. Ya, dados berpacu dalam melodi musik. Sese, aku tak nganggo anu gawan jadul piye ya iki. Iya.
Ngono sampeyan wis ketok jadul Ya kok. wis kebiyen. Mudhun. Ayo. Ya Mas Gareng. Monggo. Ya. Gus Murko, monggo. Kau bilang cinta padaku. Tenang kok piye? Aku bilang Coy. selera kita terlalu jauh berbeda. Soy. Parfummu dari Paris, sepatumu dari Itali. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Manakah mungkin ku ikuti caramu yang penuh rangga. Aku suka jaipong, kau suka disco. Aku suka silikon, kau suka keju. Aku dapatkan seorang gadis yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Hanya anak singkong. Sa. Kebal Mustika. Pokoke Pak Din. Parfummu dari Paris, Ya karo. sepatumu dari Itali. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Manakah mungkin mengikuti caramu yang penuh rangga. Aku suka jaipong, kau suka disco. Aku suka silikon, kau suka keju. Aku hanya seorang gadis yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Aku hanya anak singkong. Tepuk tangan. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Sehat Pak Oke. Din? Siap. Dan tenang aku cukup wong pusat ini wis repot ya. Spesial lagu lama yang sudah jadul. digarap niki. Wah, kali Gema Mustika luar biasa. Luar biasa. Nggih, lembok ini wonten. Kagem iki dipisung-sungai kagem kadang-kadang Karang Taruna, pemuda-pemudi ana ing lingkungan Ngembat kene. Leres. Bengi iki sing sabiyantu krentek lan niat saking panjenenganipun Bapak Sukemi sekeluarga. Mas Gareng. Nggih.
Pokoke ora nek wong nom nyambut gawe iki ora bakal tinekan, ora bakal dadi. Pancen ya kudu bareng-bareng. Sing tukang parkir nom ya kudu eneng sing sepuh. Leres. Apa meneh wong jenenge kaya ngene wong nyambut gawe akeh wong, Mas. Heeh. Parkir lek ora dicekel kadang-kadang sinuman kawula muda Ya. iso keteteran tenan. Heeh. Sembah nuwun sedaya dulur-dulur kula, mas-mas kula ingkang sampun ngawontenaken parkir yang sangat nyaman. Nyaman dan yang sangat tertib luar biasa. Vela dan Ana Aura, Gema Mustika. Ya. Si cantik yang berdua punya jilbab sama, punya kebaya sama. Si cantik yang berdua piye to, Mas? Enggak, Si cantik yang berdua piye to maksudnya? Ora si cantik kedua. Kedua berarti nggonku. Heeh. Piye maksudnya Si piye cantik kedua? berdua. Ngono lho. Berdua yang sangat cantik-cantik ngono lho, Oh Mas. ya wis. Kok mulek to, Mas? Nek ora kedua ki nggonku. Ya. Apa nih? Nggih sugeng dalu. Sugeng dalu Pak Ana. Duh Vela. Ya. Mas Gareng selamat malam. Wilujeng dalu nak cantik. Iya. Ya, suwiran nang nggon Sukorejo ya, Nduk ya. Alhamdulillah. Iki mumpung kepethuk lawan dulur-dulur Sukorejo ya dicaosi panglipur. Nggih. Ya. Sugeng riyaden Bapak Ibu nggih. Masih di nuansa fitri menika. Betul. Ya kowe dandan ora fair. Dosa akeh karo dulur kene iki. Napa nggih? Iya, Nggih, diucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin Bapak Ibu sedoyo. Ya, lagunya lho, Vela. Nggih, niki nek mboten wonten panyuwunan. Ada permintaan dari kadang-kadang Sinuman iki mau nyuwun ana sing nyuwun apa iku sumaning ati. Nah, semuanya ati. Nah, kok ya cocok Cocok ya? karo karepe Mas. Cocok karo kahanan. Heeh. Ya, ditanjake lho. Ya. Dados Gema Mustika. Thank you.
Mas Garing. Wahyu Mata. Ada Adam. Bella. Mbak Mas Gareng, Iya, Dok. ki gurih aja lo. Cek kafe. Kusenang mengati demam bagus sing anti-anti. Jroning ati sak bedhae bumi kadang kaya ngene saiki karepe panci manis sambungane kok pahit ditamburine pancen mangkelake mujiku muga-muga nan ana rupeka Panyuwunan sampun Iya. kusumaning ati. Tetap berdiri Ndoana lawan Ndovela. Mas Gareng. Dalam. Iki dawuh saking dulurku lanang Mas Agus minangkani dawuh saking panjenenganipun Mbah Eko Bilowo nyuwun sriuning mustika tuban. Ya ditambahi Mbak Elisa. Ya, ya ini. Ya. Serpeki petanaman Elisa tampil lagi. Ya. Duduk, duduk. Out. Nggih, Mbak Elisa Jawa, Pak Dede. yang tetap nyimak dari Jakarta. Dari Jakarta, Iya. kasih ada Romo Eko. Nyuwun sriuning. Sriuning, nggih. Ya, Siap. diantarke. Yuk, Gema Mustika. Mas Gareng. Yuk, beksa Mas Gareng. Jogete corok garengan. Merah
Dangdute caping gunung Mas. Yo. Elisa Urkarus, ada Mas Garing. Kripik gedang kripik telo sithik gedang waton ronto mengo disambung ke ana gara-gara ya nduk. Ya tak derekke pilek barang ya. Tak derekke yo. Bende peri mangungkung suling slompret terus nih.
Yaksa kura rupa sedeng narendra yaksa lelaku kamalya ingkang gembira marang angis syung metu Prabawa Goro mawalian lesus lir pragem yaksa kura rupa sedeng narendra yaksa lelaku kamalya ingkang gembira marang angis syung metu Prabawa Goro mawalian lesus lir pragem